Iki gandeng ana Apri Mimin. Dideke luwih dhisik. Ya. Yo, ngadeg, Dok. Pelok mestine pelok. Ya. Senengane Apri Mimin ki apa? Apa kowe? Oh, wong isih enem kok selak ngudang wae. Tarik sis. Apa kae? Anu aja ninggal aku trimo gonceng. Janjine bebarengan barang-barang lambe abang terus kekiwang. Proliyane mbok aja ngece, mbok aja ngece. Lamun ngece kawaleh tembe murine. Proliyane mbok aja ngece, mbok aja ngece. Lamun ngece kawaleh tembe murine. nenane. Lala. Aja ninggal aku trimo gonceng. Wiwit budal janjine bebarengan. Barang-barang lambe abang terus kekiwang. Proliyane mbok aja ngece, mbok aja ngece. Lamun ngece kawaleh tembe murine. Proliyane mbok aja ngece, mbok aja ngece. Lamun ngece kawaleh tembe murine. Nenane nane. Wah, Apri. Dalem Mak Cangin. Iki awake dhewe sowan ana ing SMP Negeri 1 Klaten. Sapa wae sing isih lenggah mirsani. Ibu Kepala Sekolah tasih lenggah, lenggah, Bapak Ibu Pak Komite tasih lenggah nggih. Pak Kepala Dinas. Pak Kepala Dinas. Engko diaturi munggah panggung. Pak Kepala nggih. Nggih. Pak Guru Kerawitan. Oh nggih. Pak Warto iya. Kali Nggih. Pak mantan Guru Kerawitan. Sapa? Pak Kuwadi. Oh lah nggih Pak Kuwadi. Melu tembung. Nah, nggih. Aku salut karo Ibu Kepala Sekolah ya. Piye to? Lah nyapa? Yuswani meh ndungkap swidak tahun, Heeh. energik, patut dicontoh putra siswanipun. Nah. Atek aku rung sida perawan kuwi jek putuhe kok sabane kok kesel apa pokok sebut ngono ki lho. Mula dadi ngene kudu dinulat sisi positife lho. Mula kanca-kanca blandrengan rong dina iku sambut sebut mbok aja kaya ngono aku. Lah jarene kok prawane jek wutuh wingi karo sing ngendang kae ngopo? Anu nika mau ngicipi. Mung tilik. Apri iki lho. Ning matur nuwun sanget sak atase kados kula menika sak perangan ya ana sing ngarani bener ana sing ngarani luput ning iso sowan wonten SMP Negeri Tunggal Klaten suatu kehormatan. Kehormatan ana Nah. nulat dadi kowe ya iso nulat kebecikane ana ing lingkungan sekolahan. Aku lan sliramu iso sinau bareng-bareng. Ya. Kuwi barelese dijupuk sik wong anyar apik, Oh, larang. sik. Nah, lho. Wis lunas durung, Lek. Jane Apik. kurang rong angsuran janipun. Kurang rong angsuran. Nggih ning gandeng wonten pandemi ya wis ora apa-apa. Ning ya apik lho. Pancen larang Lan, mesti Cik. jae. Mugi-mugi mengke saben sowan bibar sowan mriki mugi-mugi mengke saged lunas ya Bu. Alhamdulillah amin. Amin. Kok terus ngono? Yogane, Lek. Menika yoga Sanggar Semarang. Iki jek nom-nom kabeh. Ning iki wis dikontrak tetap apa ana sak perangan jek WB sing WB kira-kira WB iki sing kemakil pitat saiki wae malah. Sing WB iki Dik Waluyo. Dik Waluyo sing Bundang penerus. Oh, nggih. Halo. Oh, nggih nyun sewu Bapak. Oh, Nggih. nggih. Yogane ya nek sing alumni murid SMP Negeri 1. Sapa? Dik Kaisar. Putrane Oh, Pak iya. Budi Buntalan. Oh, Ya. Semangat. Sam kalih Dik, sapa Dik?
Ronald. Dek Ronald. Oh. Aja diajari sing ra bener lho, Niki Bre. Dek sinten? Alvin. Nah, Alvin. Dek Alvin. SMP 1 juga. alumni nggih. Nggih. Sak menika sekolah wonten pundi? Oh, sampun kerja. Alvin sudah kerja. Nggih. Luar biasa, karyanya luar biasa. Iki ya nek sing murid SMP kene meneh. Sapa? Iki sindene siji. Iki jek SMP. Iki lagi arep mlebu SMP. Ayo, Lek. Si. Ya, eneng apa Iki ki? diwaos sik mumpung Diwaca Nggih. sing kundur. Saking Bapak Wardani, Pak Kepala Dinas Dinas. Pendidikan, Nggih. nyuwun sinom. Jenggleng. Oh nggih. Kancaku Oke. ngetoprak ya dadak ngeten-ngeten barang kok, Pak. Pak Wardani kan kok jadi ngetoprak nang RPD Heeh. iki. Kok dadak paring-paring. Kolaborasi. Dadak ngene-ngene barang ya mekewu. Ingat rak ya Bu Kepala Sekolah pekewuh to nek ngene iki. Pekewu kenapa? Lah niki dadak maringe embel-embel mbok nyun lagu mawon gak ukah banget ya ampun. Ya Oh nek mah ya nek wegah ya wis. Alhamdulillah menika paring bebingas tunggal yuta nembe titip 300 tahun. Ya kuwi ya wis kuwi kok. Oh iki tok ndar aku nek iki anu tak titip bundune engko ngono. Nek saiki ki ora ngrembug perkara prabeya pira ta pira ki tetep disyukuri. Disyukuri. Sing penting kaya visi misinya SMP Negeri 1 ki mau tetap berkarya di masa pandemi. Nah, Geget gemreget greget. Greget gumreget ing mangsa Pandemi. Nah. Kowe ya nduk sing rong mudeng dhuwit tak titip kaya kene ana. Iya. Ning apri sakploke pandemi iki terus tambah melenuk lho, Pri kowe, Pri. Nah. Ah, piye? Pri Piye? fisik dijogo. Soalnya kejaba wong ki seorang performer atau penghibur ki paribasan penampil tuh selain suara kaya kowe iki ya postur tubuh ya menentukan. Ya. Nah, nek aku kan nggon intelektual mumbul. Sak dure Pak Mulyono aku ki mau beliau ndek gelar aku ora tak ketoke gelare rak kuwi. Nek kowe nek awakmu momrot adol apa nek kaya kowe. Iki dhisik ya wiwing lho. Saploke dikompoi lho. Aku kan ning omah bengkel. Oh, iya. Tambal ban Oh, ngene lho. ngono. Oh iya. Kompresor. Lah kowe apa nek cara jaman saiki apa ceritane dhisik sing panut-panut ngono kae ya? Pripun sing pundi? Kae bengkel piye itu? Oh, bengkel. Oh, bengkel sing teng Melandang nika. Nggih. Ah. Las Karbit. Oh, nek mula asli nek memperkenalkan diri kan selalu namanya Apri. Nggih. Aprilia siapa? Princess. Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Heeh, Iku tegese Princess ki widodari, Aprilia ki wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. April. Sucipto menika susune lancik mergo ganjelan boto. Suzuki menika jarene susu jebul kaos kaki. Oh. Menika. Sayane ya isih boto isine. Tesih. Oh. Nah jenengan tau kecelek. Lah ngopo to, Min? Ngapa kowe iki mencap-mencep ki? Ra sesuai dengan sebutan bintang tamu wis ibaratnya kelasnya wis nasional. Lah nyapa? Semua adalah ora masuk nek. Lah kok iso ora Kok ora masuk? masuk? Tipuan semua. Oh. Boto, Kaos kaki. Nek aku ora no, Lah piye? anduk. Neng ya setidaknya kan kita mengakui. Mengakui. Nah, Ya. jati diri nek dhewe. Ah. Dalam berkesenian kudu totalitas. Biasanya SMP 1 ku nek wayangan ning jaba. Nggih. Tidak pernah ini masa pandemi, Nggih. tidak untuk ditonton banyak orang. Nggih. Iya. Dilakukan secara virtual pindah ning lapangan tengah. Pengantin. Ning jero ya tetep anu ya, Lek. Muga-muga sok tahun ngarep ak dhewe iso nderek suwarene meneh. Ya. Ning ngarep mriku dadi penonton Nggih. dalam skala besar iso. Sudah bersani. normal kembali. Nggih. Nggih. Yo. Kowe lho suarane atos tenan. Atas kuwi. Ya nek kowe isih ngono ki. Kowe iki maksudnya aku ora sakit hati kok Mas tok nek yo nek kowe isih ngono ki ora mesti bayang wong yo nek isih urip bayangane ngono to aku ora. Yo nek isih murah sapa ngerti tahun ngarep wis mundak. Lho kuwi kan donga, pandonga lho ngono ki lho. Mundak kentir. Nggih, oh, ndelidir kuwi amplope. Anjir. Oh, Kang nggih. Mas. Lah Makasih. nek karo Wong ayu ki ya sing meso. enom kok ya meso. Iya. Iyalah. Saka sapa?
Saking Bapak Haji Sujiono kalian Ibu Hajah Partinah nyun lagu Podang Kuning. Itu Bu Lurah Gaden Trujo. Bu Lurah Gaden Trujo. Gaden, Pak Gaden. Kula nate sowan mboten Gaden Trujo. Dibuka sisan iki keterbukaan transparansi. Aja nganti kok bintang tamu slintutan, sinden-slintutan jaga iku ora sindene ora yogane Sanggar Cemara. Nek ana sing gelem ngono berarti wong jaba. Oh, tenan. Lho tenan. Nek bintang tamu itu ora to ngene iki. Lah kok njaba kok ya? Wong jaba kok. Jaba. Jaba kok aku ora. Lah bintang tamu kan sok gonta ganti. Pokoke saiki aku Mas Gareng sesuk sapa. Penting wong jaba. Matur sembah nuwun paring bebingahipun. Oke. Yo, saiki sinom dulu. Nggih. Apa yen perlu malah Pak Wardani diaturi. Oh nggih ngoten Pak Wardani mboten ngira-ngira raos kurmat. Nggih. Monggo tindak wonten pepanggungan. Dipun derekaken Ibu Kepala Sekolah. Aji monggo. Monggo yo. Ibu Kepala Sekolah. Srepeke Mataram Cot. Tuk tuk. Monggo Pak Wardani, Ibu Kepala Sekolah. Ngampil kotake Mas. Mbak Apri, Mbak Mimin. Dalem. Hebatnya Pak Wardani. Nggih, Gitu. pripun? Beliau ini concern ke masalah pendidikan. Nggih. Beliau sendiri yang memberi contoh, tidak pernah berhenti belajar. Gitu. Terbukti sampai saat ini beliau Nggih. Sampai Ya. saat ini Beliau sudah menempuh jenjang tertinggi yaitu S3. weh. Aku ngetoprak. Konco ngedoprak gitu. Dan menapa Pak Wardani ini sangat concern kepada peningkatan value para putra siswa. Lho, Leres nggih, Bu. Betul. Ya, saya tahu bagaimana Iya. kapabilitas dan kapasitas Wah, beliau. Top pokoknya nggih. Pokoknya Nggih. untuk kualitas sangat perfect sekali Nggih. beliaunya itu. Nggih, perfeksionis. Monggo Pak Wardani paring dawuh. Waduh. Nggih. Nggih, Pak. Dalam. Pak Mul. Dalang, Nggih. Pak Mul Nggih. ngaturaken panuwun niki nggih kleresan. Nggih. Dalu menika kala wau jam 7 niku Pak Presiden membuka kegiatan Pekan Kebudayaan Nasional. Oh nggih. BKN. Lah, sesarengan ing mriki nggih ngawontenaken gelar ringgit budaya bangsa kita. Menika saestu matur nuwun sanget dumateng Ki Dalang lan sedaya pradonga ingkang sampun kepareng ngrawuhi nggayengaken ulang tahun SMP Negeri Setunggal Klaten menika ingkang kaping 17 sekawan. Nggih. Mugi-mugi kanthi ulang tahun menika saestu SMP Negeri Setunggal Klaten menika sangsaya majeng anggenipun kula wentah para putra babagan moral, sikap, kepribadian lan ugi intelektual anak-anak kita. Dan karakter Amin. Karakter nggih. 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 Pak Bu Kepala Sekolah, Bu Kepala. Ibu, ada pesan khusus? Monggo. Nggih. Matur nuwun sepindah dumateng Pak Ki Dalang Mulyono Purwo Wijaya. Nggih. Kula ngapalke asmane jenengan ki angel ya, Pak. PW ngaten mawon, Bu. Oh, PW. Nggih, penyayang wanita. Waduh. Lah ini, Pak. Nggih. Mbak Apri, Dalem Nggih. Ibu. ampun celak-celak nggih. Nggih. Nah, nek Nek- penyayang wanita ki wanita sapa sing disayang? Ah, niki nek PW kalih niki penyayang. Niki pun anu mulai rodok-rodok. Wah. Ya nek Dalang iki plesetane rono rene gampang. Lah nggih, tes pundi, Bu? Nggih, sepindah kula ngaturaken agenging panuwun Pak Mul sak kanca. Nggih.
awit panjenengan sampun paring sedaya kemawon wonten SMP setunggal Klaten menika. Nggih. Mugi-mugi ing dalu menika kanthi paringan pun panjenengan napa ingkang dados pangajap SMP 1 Klaten saged kasembadan ing dalu menika salajengipun. Amin. Amin. Kok Pak Mul niku anu to, Bu? Alumni mriki to, Bu? Mboten. Pak Mul Kula menika SMP sekawan, Pak. menika Oh, Pak Malah Kamidi. satu alumni. adik kelas kula, Pak. Oh, nggih. Dados kula nika Mbak Yunipun. Nggih. Ning Mulya, gandeng Mulyana Mulya. Oh, iya. Nah, luwih mulya. Amin. Nah, kedahe pramila menika ing dalu menika kan beliaunya itu melakukan tindakan yang bermanfaat. Amin. Ya, bermanfaat untuk segalanya. Amargi menapa? Pak Mul menika wis istilahé bondo turah. Bondo turah. Bondo Amin. turah. Nek ngoten niki wae gratis nggih dalu. Oh, gratis niki. Oh, nggih. Gratis. Gratis. Ning Pramila ikhlas nggih Pak Mul. Nggih. Gratis namung sing engkang bayar Pak Wartoyo, Pak. Lagi. nggih. Salajengipun Pak Mul. Nggih. Wonten ing greget gumbreget mangsa pandemi menika mboten ngirangi semangat Nggih. perjuangan sedaya guru Oh nggih. kalian bapak-bapak TU, ibu-ibu TU ingkang sampun nyengkuyung sedayanipun. Nggih. Napa malih benjang Senin menika, Pak? Meniku wonten penilaian kinerja kepala sekolah. Weh. Weh. Nggih. Nggih, niku saking Pak Wardani menika. Oh nggih. Lah menika ruanganipun sampun kula siapaken, Pak. Nggih. Nggih. Kersanipun mangke saged Harus lancar. bermutu sekolah nu Nah, pengolahan sekolah ya. bermutu. Nggih. Rumiyin dipun paringi nilai kalih Pak Wardani nika namung 9.sekawan. Oh ngaten. Lah, Mangke. sak menika mangke amargi nggih sangupurna kula. Nggih. Kedah nilainipun sae. Oh, nggih. Lah guru-guru ngantos diwangi nglembur, ya nglembur tarup arep wayangan, Nggih. nglembur dienggo penilaian. Nggih. Lah nika nyuwun pandonganipun mangke saged lancar benjang Senin menika jam 8 dumugi jam setengah 11. Oh, Semua nggih. sedaya administrasi ingkang dipunilai. Insya Allah Makaten. energi positif yang terpancar dari semangatnya Ibu Kepala Sekolah menumbuhkan totalitas dan semangat kepada seluruh jajaran di SMP 1 Klaten. Amin. Nggih, makaten Pak Mul. Nggih. Mugi-mugi sedaya pengrawit Pak Mul paringi kesehatan. Amin ya rabbal alamin. Umur panjang. Amin. Murah rezeki. Lah murah rezekinya. Sindene Benjang, mboten. benjang Sindene. langsung malih wonten SMP. Akeh Amin. tanggapane. Nah, nyuwun malih kalian Pak Mul. Amin. Mbak Apri kali Mbak Mimi. Cika Bu, Mbak. Nggih. Pak Wardani ingkang nyekar piyambak Pak nggih. Nggih. Sinomipun Pak Wardani. Oh, nggih, Nggih. pinten? Nggih. Pelok menapa slendro? Pelok. Nah, menapa? Pelok. Aku sama. Enggak. Pelok. Nggih, monggo Pak. Pelok. Nggih. Nggih. Sepinten, Pak? Dola dola ku Nang seniman sing waton seniwati kayane numpuk Berapa wong tanah Jawi lan ora kesusu Salahe jembar-jembar marine lamu-lamu. pejabate budaya lho Pri. Lah nggih to, Nggih. pokoke ayem menawi Punggawa Praja niku budaya. Nek ngetoprak ora bakal gandrung kowe. Lah pripun? Lah kowe dadi batur kok digandrung. Dewi iki mboten gandrung kula kok. Dewi pengen gadrung April lho wah lah kok. Lho sanjange Dadi jane. juru taman. Wah. Dewi iki malah gandrung lek Sukimil. Mangga. Mangga. Tintingane Mas.
wong agung nyeksi Nang suarane Nang daling ulang apa setyane kelakon menuning jamono panembahan seno areng kudu eling sing papat ring ya Ibu kepala bisik-bisik kalih kula. Pripun? Pancen Pak Wardani niku piyaine pinter. Nggih, pancen. Mampu mumpuni. Nggih, Nggono kula niku tenanan ngoten. ah ya piye pamane kowe tenanan apa Kaya nubruk-nubruk ngono ya, Bro. Lagi iki Bu kepala sekolah ya ngersake lah kok ya aneh men ta ya. Apa, Le? Bojo galak. Wah, iki kok ya dibuka sisan. Bojo galak apa buta-buta galak ya? Yo, betul-betul galak. Buta-buta Buta-buta galak. Oh, galak. buta-buta monje laje mangke. Ada limbuan itu butuh galak. Lah niku butone. ora tau galak kowe Kula mboten buta galak. Apa? Banaspati aku Mbak. ya Pak Wardani. kepati amer sudi Kota salah pancen rame eyo lelah sudah lenho Mampir Mas. mbok yo mampir Ngumpar mampir. apa sita apa ora Mampir. ah nggih pinasu topo Cerek kabung diwiru-wiru atine bingung ora bisa turu kelingan siramu nabi ing siang rat bedane kandel ijo bojone sing duwe bojo nanging aja aja loro niku tegese mboten kok terus 3 utawa 4 ngaten nggih oh ngoten nggih siji mawon siji ning Klaten siji ning Solo siji ning Jogja ya ora apa-apa lho kok Pak Mul gumujeng to Kalimantan Sini Kaya Kalimantan. Pakul kaya gedodok penggali ngono ya. Maksudnya bojo ning pepanggungane Mimin Apri. Lah, bojo sing ning dalem ki sing nyawisi apa-apa kebutuhan sehari-hari. Dewi. Lah, ngono ki dadi partner kerjaku ya bojo ing pekerjaan dadi main klop, main sinergis bareng-bareng. Sing positif. Lah, sing positif. Ojo pikiranmu langsung buruk sangka terus. Pak Wardani mboten ngoten nek ya, rada Pak. menggok ya empur. Lah ini kolong-kolong aja nih. Kolong-kolong nggih intermezzo nggih sepenting balik rel Nek kali Kalimantan ra wong ngerti ya. Ning nek ana Mbak Apri karo Mbak Mimin kuwi jan kepenak banget iki. Lah, pripun? Dadi ora mumet ngono lho urusan ya. Oh. Nah, pemene Pak Kadinasi ki wah fresh terus iki. aman kok Bu aman Wah, manjar oh ini. nek karo Apri Mimin aman Aman. Pokoknya wong urip ora diangel-angel ngoten mawon nggih Pak nggih. Simpel. Monggo Bapak.
tangan untuk Pak Wardani. Pak Wardani sembah nuwun. Luar biasa. Matur sembah nuwun sanget. Nggih. Dan Hebat. Pak Wardani. Ya Wah, ya ampun, ya ampun. Piye rasane, Pri? Pripun, Pak? Sun Pak Wardani, Pak Kepala Kula Dinas. mboten, Pak. Pak. Aja kalah lah. Engko kulitmu nglikop lho. Sembah nuwun. Nah, iki peparing saking ibu tak bukake sisa. Dibuka sisa. Oke. Jan niku wae mboten sah ngeten iki kok Bu ngomong guyon kok tenang. Lah piye? 300 alhamdulillah. 300 apa wis kencan ya, Lek? Apa Kang Sen kok padha kabeh seragam ngene. Nggih, alhamdulillah Nyawer kok disyukuri. kaya upacara ya, Bri. Lah piye to? Seragam. Ya iki mau pundutane apa wae? Podang kuning. Podang kuning niku saking Terus- Bulurah Gaden. Bulurah Bu Gaden. Ya bawa Pri. Saking Bu Kepala, buta-buta galak. Buta-buta galak, slendro songo. Nggih. Nggih. Napa? Wah, iki engko sing dadi buta iki. Butane nggih. Heeh, sing dadi buta si uget-uget. Ya. Buta ku ora identik gedhi kok, ora kudu identik gedhi kok. Cilik merantasi ya oke. Ya Pri, Enak. bawa Pri. Ya. Ya ampun Pri, ora banget-banget Pri. Aku ya prei 7 sasi, kanca-kanca ya prei 7 sasi kok terus apa-apa lali ngono ki lho. Ya nek lagu tak malem utang barang lali lho kowe iki. Nglali ya. Nggih. Nadyan wujuh temung peksi. Wah, ya. Ayo, mimin gede. Suara lanang. Iya. Mboten pengen jajal wonten wedok to. Nggak. Rosita ngentut lho kowe iki. Oh ngono to, ora sing ngendangi sentimen. Oh, iya. Alhamdulillah wis terbuka lho sing anu. Ning omah ya bisnis. Apa? Apa? Minuman. Minuman apa? Nggih kayak anu jus lah ngono rek produknya mboten kula sebut ya. Jus. Oke. Agawe talining bronto. Iya. Vokal konsonane cetha. Lalalalo. Halus manis marah hati. Lho suara gede ya ora ilang. Ya saiki cara cilik, cara wedok. Elok wedok iki saya elok kowe. Nek piye ya? Ya. Iya. Sumenggan kula Allah. Miki kok dengaren kok anu to iki. Sing anu ki suaramu kok. Goleki ramas. Goleki si podang jenar. Pri. Lalalalo. Iba bunga tiku. Aku nek mimin iki sing paling tak seni kae lho. Napa? Tiada mungkin. Kuwi kowe. Lalalalo. Nyandeng bisa. Apa? Jadi tambah Ngapa ta, Bri? Dan kok ya kelingan tiada mungkin nih lho. Satu tahun ada 2 cinta. Oh, Iya. Iya, engko ah. kok wis lak lagi cicik-cicik. Wong kok le senengane anu wong kewirangan kok do seneng. Wong iki kabeh menungsoe kabeh di aib.
Ning mung aibmu ki saiki jek ditutupi karo Gusti Allah. Ngono kuwi lho. Dadi nek ana kanca sing delalah aibe terbuka luwih dhisik ki aja. Tidak mungkin. Lagune ki ana maknane lho. Maksudnya wong aja poligami. Tiada mungkin satu pondok ada dua cinta. Engko wae. Celah raguan ngampet. Mboten pokoke dijogo tenan lho bengi iki. Aja ngantek dilewer meneh lho. Ora dilewer iki ning anu kok ya. Haru mangsaku ki aku lho, Pri. Manuk sing ana uwahe payu kuwi lho, jenenge ilere payu kuwi lho. Oh, walet. Walet kuwi lho, bayanganku ngono. Walete payu padha ilere menungso mesti gak bayanganku ki laris. Trailer. Pikiranku ngono kuwi, bayanganku ngono kuwi. Ayo padang kuning wae. No, ya. Esuk awan neng omah wis ora krasan. Kaluyuran anggolek sing tak sayang. Oh, bangamongan mimbar angon goleki. Ora krasa esuk awan diwangi. Iman yen kanthi liya
podang ndudut ati kepranan ora mandoh atiku sansaya nggono tak seranani sun pikatulung Iki kok kaya senam kesehatan ndak Jumat to iki. Lah mungkin menengak dhewe melengkapi to, Lah iya. Nek pas kowe penak, nek pas aku ya penak, nek pas kene kok anu ya terus mejen ya iringane. Iki wae rumah coklat lagu pop zaman dhisik arep rampung iki lirih-lirih ngono ki apa pancen? Oh, jaman pit out. apa? Pit out. Pit out ki apa? Anu entek-entek sing entek-entek ya. Oh, lagu Oh, sing entek itu lagune kok. Sing entek mimin kok. Kok entek pripun? Ning nek wong jarang talentane anu walaupun musik iki kaya ibarat entek, ning aku tetep iso nglanjutke lagu nganti akhir lho. Kudune mau suaramu nyelot tipis ngono no ya. Maksudmu ngeses aku ora napas ngono. Apa ulo piye? Ulah sendok. Iki mau kau getuget. Izin. Tahun ngarep arep mlebu SMP 1 Klaten. Alhamdulillah. Insyaallah SD arep Nangis lulus. panjenengan, nggih. Lah piye? Tahun ngarep alhamdulillah. Iki kelas 6 SD. Kok kelas 6 to? Lah iki PAUD. Oh, PAUD. Coba tuntunan beri tuntunan dirempek karo Oh, dirempek. mimin. Lek aku ora sing Sing anu rada tuwa. tua. Dirempek pundake. Dirempek pundake. Gak mlaku. Ndak pundi ta Bude? Buang sampah, Mbak. Kok sembrono lho kowe iki. Teko anakku pisan. Teko anakku. Iya. Dek kasing teng pundi to? Nyuntekke mbae. Lho, apik bocah bekti. Atase putu, bane masake disuntik apik. Ora apa-apa aku, ora apa-apa. Aku ya ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Aku ya padha. Nek aku wis jompo lara-laran ngono ki barat ora apa-apa. Aku ya ora apa-apa. Mbahmu rasah disuntikke wis golek suntikan dhewe. Tak kira Maksudnya ndek dokter langganan ngono lho, Nduk. ngino sepadakno sampah. Nyuntik bae. Wong kula diarani sampah lho. Oh iya. Jenenge ari-ari. Ada ikresek beres. Yo nek kowe iku ora ari-ari ayune kok ngono. Uci-uci. Yo udun yo aneh-aneh lho. Kendalo Nduk Eka. Lujeng dalu Pak De. Bude. Kok Pak De. Bude. Aku iki sik anu, enak apa to? Miring, ndase miring. Dudu dase iki jeroane sing miring. Mumbuh ki bar kok Kudus, saiki wis nang kene lho. Oh. Elok tenan. Luar biasa. Wingine bareng ning Sanggar Cemara, Kudus balik rene. Nggih. Ki riyen tinggane wong bayi terus bareng gone wong apa lelayu rene terus. Lah kono ki apa to, Kak? Kira ya dukun. Terop ya. Apa dekor? Jenenge nyambut gawe wis nek wis sanggup ya sing tuwajuh kuwi ya, Nduk. Iya. Demamen pun paring dawuh. Dimamen. Dawuhe piye? Kono mau. Dadi wong sing kudu bertanggung jawab. Bertanggung jawab. Dadi wong kudu sing bertanggung jawab. Kaya aku ki lanang tenan bertanggung jawab. Wong lanang piye to kowe iki wedok kok. Ki wong kuwi wong wedok ora gelem ngaku wedok, ki wong lanang ora gelem ngaku lanang. Mbok kaya aku sing tumajo wedok-wedok tenan ngono lho. Wah. Apa anu kodhok kalung kupat. Aduh. Kadok kalung kupat ya, Wah. Kodhok kulung kupat ki apa? Aku ngerti aku. Apa ada? Wes imajinasiku wis rono. Piye? Nyandak. Piye? Anu, rambutan ya. Kok rambutan Kok piye? rambutan kodhok kok tekan rambutan. Parian kok iki. Wis ora sida wis aku kan ngerti. Dhuwur wedok ngisor melumpat ngono lho. Dhuwur wedok ngisore jengat. Oh, parian to. Parian. Oh, tak kira iki kodhoke kalungan kupat loro kae. Oh, terus ngopo nek ngono? Embuh. Aku apa sing Purwokerto nggawa selarong. Napa? Aku kuwi rapri karo mimin kuwi. Ngakune wanita ning duwe terong. Ning dimasak. Dimasak. Jadi wong wedok ki nek duwe nang omah ki tandurane apotek hidup, warung hidup. Di masa pandemi apotek hidup iki maksudnya apa? Nek lelara masuk angin rasa dadak tuku obat kimia. Gandeng kesuwen le nyimpen, teronge besem. Ngertos kula. Iya, besem. Kok Mas Rohmati meneng-meneng ya lara ati lho. Ngapa? Terong kok lumpuh layo. Ngomong pisan kok natoni. Sapa jare sapa kuwi? Mas Mas Rohmat. Rohmat ngomong pisan pindho kok.
Ora cacakane. Iki sowan nang SMP Negeri 1 Klaten. SMP Negeri 1 Klaten. Jurung pamuji dongamu kagem SMP Negeri 1 Klaten piye, Lek? Nduk. Ketento Lek Mimin. Lek iso nyuruh aku Lek. Nduk Eka. Iya, Mbak Sapri. Kok ndas sih lho. Kagem SMP Negeri 1 Klaten. Tetap menjadi yang terbaik. Amin. Selalu maju ke depan. Amin. Ya maju ki ke depan. Iya apa bener? Lah iya. Apa salah? Ya. Tetap maju ke depan menjadi contoh dan menjadi tolak ukur SMP yang lain-lainnya. Ya, jadi tolak ukur. Iya. Selalu menelorkan siswa-siswa Pipitek yang apa? unggul. Selalu menghasilkan, menumbuhkan. Iya, menghasilkan. Cerita zaman SMP ki ngene Lek. piye SMP Aku dhisik ki jane daftar SMP ku ki ning SMP Negeri 1 Klaten. Lah terus ra ketompo. Ora ketompo. Mergane. Mbok ya ngerti nek bibit ya. Wis bibit ngene. Ndak ngelek-eleki sekolahan. Antara bibit ceplak. para siswa nah iki kudu dandang kula spontan Aduh, guru wali murid ya nggih. bebarengan bacetna Siswa lan sedaya. Ora mung Iya. siswane tok. Ya, Oh, iya. gurune, Guru-guru, komite sekolah, komite, TU, pejabat. semua. Pak Bon ya Pak kudu. Bon dadi sedaya. Nah. Siswa lan para sedaya. Oh, Sing iya. dodol neng kantin. Nggih. Ayo, panganane sing menyehatkan, kuwi termasuk lho. Termasuk kuwi kantin barang. Dadi nek ora nek kantin ora sarapan piye? Lah, Kuwi. Ayo. Kang padha ngangsu ngerti-ngerti tekan kono selak rampung ae Iki Tibone napa tibone? ya taling Manut marang parentah. cerdas ya aturan kang wis gumathok, dadi Iya. siswa kuwi ya manut karo guru. manut peraturan kang wis ana. Nah, guru kuwi gentine wong tuwa. Nah. Ngono lho. Dadi kowe ya kudu manut karo Wong- ini. Nah. Nggih. Aku kaya aku kan wonge arif bijaksana. Arif. Tawon madu ngisep sekar. Nggih. Dadi guru kudu sing sabar. Nah. Saiki soalnya apa galak sithik ngono mesti nek sing ora trimo wah diperkarake lho wis. Dirwang hati-hati ngono kuwi. bareng sengkot kumrekut iya lanjut ke Anu lanjutin apa? heeh Bareng sangkut gumregut. heeh Bareng sangkut gumregut. bebarengan Bebarengan. bacutno dhewe I. i Anguti ngelemi. Kok senengane ngedok-dok iki. Bebarengan anguti ngelmi ngelmu. Nah, bareng-bareng Bu Guru, Pak Guru sing ngajari para siswa. Nggih. Para siswa ya midangetke apa sing diwulang Bapak Ibu Guru. Aja kaya Lek Min. Pripun? Gurune metu wedange diombe kok malah ngono kuwi. Maksudnya ilmu lah tak cecep ngono lho, Bring. Apa jeneng? Rasa ngeten sesuk-sesuk. Ngelmune kok ora ning nggon wedang kok. Ben ngalira ngono kae jero. lanjut budi pekerti kang nyoto Budi pekerti kang nyoto. dadya lajeripun Dadya lajeripun. ya Yen niku wis katindakno mesti sira dadya menungso kang luhur I oh iya Luhir.
dadya manungsa utami piguna tumrap bangsa piguna nusa bangsa. Tepuk tangan untuk Eka uget-uget ya. Spontanitasnya langsung candaan cek cek. Nah, pancen cahaya. Mulai di mamen kok. Nah iya, ngajari kono Pak ya. Iya. Di panggung itu sedetik saja waktu itu sangat pengaruh. Iya. Momennya tadi greget saute kudu cepet. Cet. Momo jiji nem jiro jimo loro. Ya. Yo. Buta galak Solae lonjak Sawi cikrak tanjak sampur sulit tanjak Ngagek bali maneh rupamu teng celone Kuwi buron apa tak senggo buron kang remeh Lawang kowe sing kalau kae ya nem jiro jimo loro ya rupamu teng celone ya Mripate sik sing rupane mripatmu plerak ngono ya madhep lek mamen lho Ngeting teloneh babakan ngon keburukan kok didik ya mripatmu plerak kulitmu ambeng kerok mong kulite kudangan Uget. tentrem angayomi tata susila dadi tapotulaken saepete iku saramungan kudu isana urip guna kaya luwe luri-luri kabudayan dinulasa pisan meleh Utang-utang tansah bisa lelati merosot dan termangayomi Toto susila dadi tapotulaken iku saramungan kudu isana urip guna kaya luwe luri-luri kabudayan dimulasa kae bangsa manca rahayu nggih Mbak Apri Mbak Mimin iki info saka angkatanku nggih lulus SMP Negeri 1 Klaten tahun 88. Iyalah. Konco-konco SMA saya banyak yang lulusan SMA Negeri 1. Iki lagi sak kelas, beberapa orang kelas 1A. Waktu itu yang dipandegani panjenengane Mas Susanto, kuwi saiki kepala KPP Biren. Karo panjenengan Mas Yohanes Haryono,
ini sudah ditransfer ke rekeningnya Mbak Dewi atau Pak Rosyid sebesar Rp3.150.000. Luar biasa. Nggih, menika kelas 1A tahun 85, lulusnya tahun 88. Menika nembe awalnya saja, nggih. Mudah-mudahan nanti akan diikuti oleh yang lain dalam jumlah yang semakin banyak dan bisa membantu pembangunan indoor ini secara lancar. Amin. Dan uga panjenengane Mas Yohanes Haryono ini nyawer untuk kita sebesar Rp500.000 mangke ditransfer. Nggih, matur nuwun. Nggih, gosek karo liyane gitu. Nggih, ini dari Ibu Suci Colorado. Good luck Pak Dalang, I'm watching. Nah, beliau sedang menonton di sana. Kemarin beberapa waktu yang lalu sudah mengirim 2 juta untuk Sanggar Cemara. Terima kasih Bu Suci Colorado. Kalau wingi ugi ngentoni kagem Sukipan. Oh iya. Nggih, paling UFC yo anu lho kirim lho. Siapa? Bu Suci ta? Oh iya ta? Kirim donga. Ya donga ki ya penting keselamatan kok ya. Nyambut gawe lancar. Oh, anumu ki komunitasmu UFC. Nggih. Wah, malah kaya wong gelut kae. Oh, bal-balan. Oh, UFC kok sing anu lho. Sing gelut kae lho. Sing tarung bebas itu lho UFC. Smackdown. Ya, kudu Smackdown. Smackdown sing anu lho, sing gelut tenanan. Oh, Adu jago lho. Oh, adu perut. Kak, saiki apa? Pripun, Biung? Saiki gentenan to? Nggih. Eka mau urung bawa, urung mendang, ya to? Ning Eka uget-uget iki kudu Ngendang. mendang. Mbak Sinta. Yo awakmu wae. Badhe bedhok wau. Oh, arep bedhok. Nggih. Arep ngempul kok ngono. Aku omongnya aku pakai ngotot bengi iki kudu bedhok. Trok dung tok. Nah, Mbak Sinta. Nggo sing dadi sing bedhok Cinta, nggo jangan lupa Mbak Mimin icik-iciknya disiapkan. Arep apa ta iki? Badhe napa niki? Yo dicepake kene anu kendange Kak, kene. Mriku mawon ampun. Neng kono wae. Mriku Ya wis ke rono, anu, Eka ning kono. Kene kendang gedhe. Nggih. Iya. Ning jane Eka niku pomi jaipong ngoten nggih sae lho. Suwek. Dicopot sik no. Aneh. Kejaipong suwek. Suwake kok Roke, jari Dicopot sik. Wong isih cilik kok ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Cah cilik jaman aku cek cilik kotar-katur ono ya ora apa-apa. Cah cilik ora apa-apa. Wong wedok kotar-katur iki piye? Iya to. wedok kotar-katur. Jaren wong ayu mantasan ning Seniwati kok kotar-katur iki piye? Dolanane iki tuntut iki lho, Dik. Dadi kan diotong-otong rono rene jantung pisang iki lho. Ayo mapan. Dibalik, Mas. Nggih. Wis. Kok kono ben iso adep-adepan karo Cokres. Sing dikarepke ngono kuwi. Ale. Cak Cokres. Apa maksudnya? Cak. Oh, Cak Cokres. Lah wong tua krung kok. Kira kok sekolahan kok arcal-cul lho. Lah ya misale anu pacaran to Mimin karo Cokres ngono. Mimin Kres ngono lho. Kres. Walah. Enggak mau kalau cuma pacaran. Terus geleme apa? Cuma dicoba-coba. Tiada mungkin. Dipenaturakan menapa menika? Nggih, apa Kak tembang kangen ya? Monggo niki ngendang napa? Ngendang oh ya dicoba sik Kendangi wong padu. ngendangi wong padu.